Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Masih bersama aku ya, bersama Mbak Dian. Pagi ini aku seperti biasa ya guys, di kebun belakang rumah, dek kebonan guys. Delok Andre ngeratak nih lemah sing kemarin kayak. Kok gak mari-mari toh lemai yo karangno yo 6 truk lho guys, 6 dam truk. Jadi kan yo akeh. Ki Andre sekuate semampune tenagane 5 sorong yo wis mari, kadang 6 sorong wis mari. Jadi nggak harus selesai hari ini yo guys. Bertahap. Jadi ya jadi beberapa hari. Ya yes, ngono kuwi guys. Lho guys, dadine guys wis rata to. Iki kuwi maune joglangan sing tak omongne kae. Saiki wis diuruk rata padha kaya kancane. Lah sing sisih kono kae sik suket tok guys. Ki Andre ning kono disungi kambek Arko. Jadi semampune Andre, mampu 5 Arko, kesel yo leren. Nah iki diterus nih, so iki mau guys ben ndang mari. Kemu Andre ya wis mari sarapan. Jadi rasa. Yo tinggal sorong. Oh kurang bek. Beke pirang sorong to Andre? Pirang serokan kuwi? Sak jam beke. Jam ya Andre. Iki ya taruh diwangi bojoku guys. Bojoku sing ratakne lemahe, Andre sing tinggal sorong gawe Arko. Sehat ya Andre, esuk-esuk ngene iki entuk keringet. Yo. Disokne ning ndi ki ya? Ange kambel ki lho. Umpama kuwabeh tak uruk lemah ngene iki no ya tambah sip guys. Dadi kaya suket-suket ki wis gak tumbuh. Ketutupan karo lemah. Tapi ya kuwi mau guys, danane alon-alon dhisik. Sithik-sithik. Wis suwe kan kelakon ya guys. Apa sing karo sing dikarepne. Kak bek-bek to Andre. Guys, dadak joget-joget seneng. Lagu kesukaanmu to kuwi? Hah? Kuwi ning ndi kuwi? Lah ndek kono kuwi bojoku sing ngratakne. Andre sing bagian ngusungi gawe Arko. Halo guys. Halo guys. Tangane piye halo guys. Aku sik repot guys. Okay. Ayo kok wis lemes ngono rek. Semangat dong. Yo gecek. Asik. Kayak ngerti liat di video no kayak guys, gayane gak ngawaki. Ning buritanku iki lek isuk ngene iki ya rame guys, padha nyetel musik tanggane. Iki mau aku sarapan karo bakso guys. Sing acara mambengi baksone kan sisa. Saloke wis tak kekekne. Iki enek wit duren ya guys. Iki wis gede tapi urung woh. Iki paling sik 2 tahunan setengah iki umure. Muga-muga sok mben wohe gembel. Mbok iki jenis duren apa ya?
Nah iki wite wis gedhi iki. Sak do wit kelapa. Dimas ya bendang wah. Ya tekon to bakule ge ngemas duren. Dre. Sarang heo. Ayo, tinggal seorang. Ditekokne pemirsa, Andre, wis sarapan apa urung? Wis sarapan. Urung? Karo apa? Lawe. Lawe apa? Gre. Mantul tahu lala. Kayak Pak Suku kayak ya kuat ya guys. Kayak maculi suket. Kamu sarapan Pak Su? Lah iki makame awan-awan iki guys. Jam 12 lagi sarapan. Jadi sarapan campur makan siang. Sing penting kopi. Lek aku isuk gak sarapan weteng iso kemerucuk. Ayo tinggal seorang lagi. Yuhu. Yuk. Yuk. Arek. Yuk kari suwi ya. Kamu gak ngombe to, Andre? Madeng sandal. Malah joget-joget. Nah, kayak Andre tinggal sorong. Ayo, surung sing banter, Andre. Sing semangat jereke pemirsa. Ayo lari. Gak kuwi to, kuwi lho urung enek. Oh, kuwi kok. Andre. Ngene. Sarang heo. Lomba makan kerupuk. Besok tak elokne lomba makan kerupuk ya. Winter ya tak iki nomor 1 awakmu langsungan. Oleh sepeda motor NMAX ngeng ngono lho, Ndre. Monggo ngombe. Kuwi guys lek maem sampe munyo-munyo, menye-menye Andre sampean. Engko gek makan siang ya. Makan siangnya ning warunge Merantinem apa ning Mbok Nah, Mbok Wah. Di Pak Bos e. Ning di Pak Bos. Rantinem apa Mbok Wah? Apa doyan Andre engko gek gak tawar. Tawar apa ora, Andre? Gak tawar kok udelmu iki oser-oserno ngene. Ben tawar. Gak mencret. Ayam bakar. Sok mben dhe rezeki dijak makan-makan neh ya, Andre. Kowe melok apa, Andre? Sok mben. Makan-makan. Hawane mau wendong iki, guys. Jadi enak. Enggak panas sama sekali. Kimu sakjane wis teletik lho guys, tapi mbok kok wis ilang neh. Udane. Seneng Andre kayak gak kepanasan ya, Andre. Iup. Sejuk. Anginnya sumilir. Sumilirnya angin malam pagi ini. Ayo cepet Engko selak ngene Rantinem
enek Rantinem, enek Mbok Wah. Mau yang mana? Mau yang mana coba? Ayo. Kayak macul dulu wis plongkrak, plangkrik, guys. Tenagane kalah lek karo Andre. Ayo Andre, tinggal serang sedikit lagi. Jan ruso pokoknya. Mari ki wis buka toko sik. Kuwi gak mari kuwi masih mbok garap sedina ae cek oke. Uruge. Dadi ya wis sithik-sithik koneh ngono lho Andre ya. Dadi ben gak kesel nemen-nemen. Kamu gak pijet Andre. Kuwi lho ya sing bolong. Kenceng niki. Iki kene sik kene. Guru kene. Iku udane wis ceblok lan Andre kuwi wis arepe leren dhisik diterusne engko sore meneh guys. Tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel Diandava Family. Dadah. Mwah.